Wah. Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ini menggawe konten, tapi aku bingung konten apa. Konten sedino ngomong Jawa ya, ya. Sedino ngomong Jawa, Ben. Ini rata edit. Ya edit sidik-sidik lah, edit sidik-sidik. Jadi aku tuh gak ada konten, bingung mau ngapain. Ya udahlah, gini aja lah. Hari ini aku mau bikin konten sehari ngomong Jawa sampai keluarga aku kabeh. Oke? Okay? Apa? Di sini ini murah. Jadi segini. Kok bahasa Indonesia ya? Jadi semene siji pite siji kira-kira cuma 5 euro. Jadi 80 hewan. Besok dipangan sedino. Saya kira soalnya aku kayak tangi tak isi amunisi saya ya lah. Baik lah jadi ngomong. Nah, Mason, omong apa ya? Iki Mason tung dang tung kita tung tung kita tung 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 kita. Dasar dasar. Mason batuannya nih jopo dewi. Hah? Itu start. Apa kui? Oh. Kaget aku. Kok ini jebret tiba. Ya wes. Jadi sedina iki kok aku bakal ngomong Jawa. Ambek kelas kabeh mudeng ra mudeng mbah pokoke Jawa kabeh. Ben. Lagi en apa aku juga ra ngerti meh nge-vlog apa, menggawe apa ra ngerti. Kok delok wae ra. Delok kesibukane awake dhewe. Oh. Nek ning kene citeng. Ning kene putih. Oh, ngono ceritane. Nah, yang Bali. Halo, Bali kerja. Tadi. Meh ngopo kowe? Eh? Yam, meh ngopo kowe? Yang. Lele. Ngati meh gak apa iki? Oh, panaku, gawe panaku. Iya. Pokoke dina iki. Eh, minggir. Pokoke dina iki aku ngomong basa Jawa mek dina ya. Iya. Ya? Oke. Dina gawe. Oh, bareng mang gawe apa? Mason, kowe mang gawe apa kowe? Gawe apa? Sik. Wis jane. Nah, iki jenenge panaku kus dadi. Gere apa iki? Goi banyu mananya. Oh, iki lho carane lho. Ini dikei banyu kita ya. Dikei banyu terus dikocok-kocok wis rampung ngono tok, gampang banget. Gampang ngono tok iki. Goreng ini tok gawe panaku iki. Iya. But you sound come on. You think I understand what you say? Sound come on. Papa, sound come on, papa. Zeg dan. Sam. Sopo sing ajari? Iki ana donat. Donat iki ning kene ya papat cuma sak euro. Iki dadine 2 euro karena tuku 8. Murah ya. 2 euro kuwi ya pile ana gulone kebuyak mesti. Ana 2 euro sak euro 14 berarti 2 euro 28. Pak Wali Korewu. Wes entuk donat. Wes entuk donat 8. Enak to. Murah meriah. Lho kok ana lampune ala? Pateni sik berarti. Dadi aku bingung meh ngopo. Terus iki ngono ya, terus iki tahun. Tahun kuwi ki taman. Ben nesik ya. Ya wis tak resik-resik taman. Aku pergi ngobrol meneh ambek Adrian. Bu. Yes. Resik. Mesinnya gak cus mesin guys. Isok gawe resik. Mesinnya apa? Putih resik lagi. Kaya beda aku. Bedanya lor. Ngatiem pinter ngatiem. Pinter kaya. Piye kerjamu? Lancar?
Kerjanya lancar. Hah? Kerjamu lancar. Kerja what? Kerja. Ya, very good. Ya, lancar, bagus. Ya, ya, it's alright. Oke. Terus, ya. Ngerti mbak jentuk tawon. Wes gede jentuk tawon. Tambah gede. They'll find it your gallop. You just yeah. Leave it to locker. Ya. Eh, NPA nikah ambek wong Jawa. Enak apa ora? Ya, enak. Enak. Jawa enak ya. Jawa enak ya? Iya. Ah, kandhane kok ketagihan mesti ya. Iya toh? Iya, kandhane kok. Lah kok ya. Kowe mangan apa kowe? Mau mangan apa? Makan? Heeh. What have you eaten? Iya. Dari mana? Lah nopo? Mani belek gelem. Itu masih kayak sufi. Itu overson. Udah. Ngatin glowing lah. Glowing. Ya wes. Ngono ayo. Video ini ngono aneh sih seneng ngomong ya. Kita bikin lagi video. Hey. Ya, hoi. Gawe meneh video. Aku basa Jawa, gendeke basa Belanda. Ojo lali apa? Ya. Ojo lali apa? Iya. Ojo lali like. Like, subscribe, and comment and share. Bye bye. Assalamualaikum. Hallo Mason. Hallo mama papa. Hallo. Gaat het goed? Ja, papa mama. Oké, Mason. Nee, op vakantie. Ga je op vakantie? Ja. Waar ga je naartoe? Laaien. Oh, oké. Nou, veel plezier. Nee, auto en laaien nog niet. Op zat bij de kaai. Oké, doei. Doei. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning, kembali lagi, welcome back ke keluarga Bolan. Kali ini aku mau ngapain? Kalian tahu enggak? Kali ini aku mau bikin